Sop tahu bakso tauge menu simple dan tentunya sangat praktis. Dijamin anak-anak pasti suka. Bumbune cukup sederhana, cuma membutuhkan bawang putih dan juga bawang merah. Iki aku lagi iris-iris bawang putih nih, terus tak lanjut ngiris bawang merah tipis-tipis. Iki juga tak tambahi 2 cabai rawit, tak iris tak rajang. Terus ojo lali daun pre atau daun bawang dan juga daun seledri. Nek wis mari nyiapno bumbune, ayo disisihno. Saiki lanjut motong 2 buah tahu. Iki tahune tak potong kotak-kotak, tak potong dadu. Terserah panjenengan sedaya pengine dibentuk apa. Nah, terus iki tak lanjut iris-iris pentole. Iki pentol siji tak potong dadi telu, cek cukup mergane iki mang cuma ono sak porsi tok. Sak porsi isine 12 regane 6.000. Terus mari ngono aja lali bawang merah, bawang putih iki digongso nanggone wajan atau langsung nanggone pancine kaya aku iki. Nek bawange wis mateng, aja lali langsung diguyur banyu galon sak cukupe. Terus nek wis umop ngene iki, pentole, tahune dicemplungno. Terus disusul sayure dilebokno. Sampean nek kepengin nambahi sayur liyane kaya buncis, kaya wortel nggih monggo. Berhubung hari ini temae sayur sop toge, dadi sing tak gawe yaiku sayur toge. Ojo lali diincipi rasane, nek apan rasane wis pas terus sampean cemplungno daun prene dan godhong seladrine. Nah, iki berhubung wis mateng terus tak taburi goreng. Sama tak ceritani ya, Bes, masakan suwimpel ngene iki mang. Bojoku ele mangan uwimbo-imbo sampai ping pindho. Terus nek pas nang buri ngirekno aja ngono klutik-klutik tak pitik. Nah, kok tibake bojoku uwimbo maneh, guys. Ya Allah, alhamdulillah masakanku laris manis dino iki.